kaya ngene. Ora kaya para Prabu Jomodati. Kira-kira nopo? Bagya mulyane reksa bebojoan ngono. Ora kaya spinaringan kang katos nangku. Ingkang denarani putra iku wae kados nang ya wah jatuh krama. Wujud sambungan nama ibu wujud sambungan ngono ora nalika andun tresna. Nanging kudu selawase. Ane manungsa ngono titah kang sifat kewadah karo kajiwan. Apa dene kasut seman mula gone dadi manungsa sautuhe mau ora mung nalika anggon tresnane lahir nanging bandha tresnane batin ya wikanthi sing-sing markono tetembungan tanpa anggon tresna lahir batin antarané rama lan ibu utawa amat kalpoto kajiwane. Banjur karo ngono pribadi kang wis ditunggalake dadi sahabat. Loro-lorone namung garancas urip kang wis ditunggalake mula aku kudu menehi kawigatan kang nyurungan marang sisane. Pun kang ngendika mengko mau mergo miyose putra putrimu bocah katune kaya-kaya sandadeke ora luka duwe ngrasaku. Wis yai sing wis ya wis sing durung ayo jangan sepen pamitung ya rahim nyatane wong agung mustarikan gahan lan kamurahan marang pun kakang basa lupa mula nak jaluk kang dikanger ayo padha ngendhang para putra-putra yai kang wis ngancik dewasa iki supaya dimen dadi manungsa kang bisa ngarungake usaha sok lan junjung hakate wong kuwi wis yai ayo anjing jero ketakon kanthi men para putra putramu supaya ngadhep kasar ingsun ana bab ingkang bakal tak andharake yen
darmaning anak menyang wong watu-wali. Wajib anak kuwi sabisa-bisa mikul dhuwur mendem jero drajating wong tuwa. Dadi unen-unen iki mujudake pitutur luhur. Murih sapa wae gelem ngajeni lan ngurmati marang wong tuwa sing wis ngukir jiwa raga sun lan sira. Dene carane ngurmati ora mung ngrikala urip wae nanging kabeh lelabuhan wong tuwa mono kudu den katonake. Wong tuwa kuwi sabisa-bisa kudu diajeni, pituture diugemi, pawenehe diuri-uri. Awit putra putrane ngendi ana wong tuwa duweni pamrih nalika menehi marang putra putrane, mula anak sabisa-bisa ngemen-ngemenake sadingah peparing piyai sepuhe. Dene sing diarani mendem jero mono werdine. Gandeng wong tuwa kuwi mung titah sawantah kang uga bisa kalepetan dosa ning alam donya. Prayogane anak sabisa-bisa mendem dosa lupute mau kanthi rapet, aja malah den beberake marang liyan. Yen nganti beberake patrap kang kaya mangkono kena den arani patraping anak kang draka, kula putra-putraku kabeh wae. Marawa rasa nering jiwa tansah pepayung iwang agung medar ngegancar temah babar paparing kajatan jati ingkang kasunyatan nering sujanma kabagyan duh Rama piye yakti mekaten pitutur kang banget ngemu piwulang kang luhur Kanjeng Rama Prabu sesimatan kawula. Iya, swandakne kepiye? Kadya lumampahing wanci. Kapapat ngobor sewu biar trawangan raos kula Rama. Iya. Wah. Kaya siniram banyu suwindu. Rasaku dene bapakku Jamadagni duwe pangandika kang kaya mangkono. Ngger para putraku kabeh wae kang sumorot parabane. Ibu ya bakal mekas kelawan sira kabeh. Dene tetelune putraku wis padha ngancik diwasa. Bisa manjing ajur-ajur yoli nggayuh marang apa kang ndok gayuh. Alati pakarti bisa nyawiji tumindak aja ngawu gawar kudu mawa petung kang ganep ya ngger tindak tanduk solah bawa muna-muni kudu bisa njaga sak solahe manuta krenteking ati marga iku dalan pituduh sejati. Ing kono nggonmu nglakoni panguripan ora sasar susur nggonmu lumaku sing kudu ngati-ati ya anakku bocah bagus nganggo petung sapa kang teteken tekun bakal katekan setyane kula. Nun inggih Kanjeng Ibu kula candhi sang kangge jimat sendika dawuh Ibu. Oh, Papu Ranukaya. Iya, putraku nggih Bargawa. Bambang jroning tiaspun Rama nyumurupi para putra-putraku kabeh wis bisa nampa piwulangipun Rama kelawan ibumu. Ngene ngger. Gandeng anak-anakku katelune wis padha akhir diwasa sing dadi pitakonipun Rama ngene. Kapan anggone sira bakal mangun bali wisma?
Mongko para sepuh kuwi padha ngandhakake wis purna jejeban wong tuwa lamun nggone gulawentah putrane yen wis amengku garwa lan neba senenge wong tuwa bisa momong putu. Piye Nger? Partawirya Swandakni apa dene kowe? Wong bagus Hargawa. Pun putra Partawirya ngrumaosi matsih utung ing bab amangun bali wisma Kanjeng Rama. Lah dalah. Kutung bab apa, Nger? Rupa ya bagus bondo turah-turah. Kapinteran pinunjul. Babakan kasten ora ana sing nandingi. Bocah kuwi nek weton saiki ditari rabi dek malu-malu kucing. Menawa sira Nger, Swandakni. Menawi kula inggih sami kalian Kakang Partawirya Rama. Jalaran miturut para brahmana, tresna menika yen angel-angel kalangkung, yen gampang weh gampang Rama. Pramila tumetesing tresna menika mboten saged dipun peksa Rama Prabu. Lah dalah. Jebul pancana putra-putraku iki mau wis wasis. Prasasat jalma limat seprapat wis tamat ngene Nger. Ana unen-unen drak jalak tresna kuwi jalaran saka kulina. Ngono. Dadi yen wis sambut switaning akrami katresnan mono bakal tuwuh kanthi diwasaning kodrat. Ngono lho Swandakni. Pun Rama ku ya tau nom kaya sliramu ning mbok menawa bab katresnan luwih pinter kuwi. Ning sira lak durung tau tuwa kaya pun bapa. Lak ya ngono to Bune. Mboten. Wo, kok ora kompak. Putraku Nger, wong gagah Rama Bargawa. Kepiye mungguh panemumu yen sira ndak kongkon palakrama? Wah, Jamadagni bapakku lan Renuka ibuku. Sing gedhe pangapuramu. Iya, kepiye? Ora teges aku nduwa apa nukarta dawuhing Rama lan Ibu. Aku ijik momong awakku dhewe. Aku sih seneng ngudi undhaking ilmu. Kalawan bonto sing kawruhan ngono. Lang-langing indriya mangungkung kandruhan imang lirnena tanpa kanin Jagat Dewa Bathara jebul anak-anakku wis padha tuwuh kapribadene dhewe-dhewe. Dadi ora ana piwulange bapakmu lan ibumu kang jijir nggonku Gulawentah. Nanging kahanane satemene kaya mangken Nggir. Pun Rama kuwi ngibarate srengenge wis gumlewang mangulon. Ungup-ungup imbange ngaladaka mbuh suwe apa cepet tumuli bakal angslup ing wali ing Cakrawala. Sak bungkure pun Rama mono bakal selih keprabon. Sapa to kang bakal nyambung sejarah negara Kanyakawaya kene kejaba mung sira kabeh. Morage ndak jarwani Nggir. Partawirya wonten dawuh Rama katimbalan Rama. Swandakni Bargawa. Jamadagni bapakku piye? Ana pawarta binandunging karna jaring mbok bakul sinambiwara. Ana salah sawiji negara kang nganakake sayembara perang, yaiku negara Indrapura. Dene sayembara perang kudu bisa nelokake utawa bisa ngasorake senopati kembar ing kengaran Parasu kelawan Bargawa. Ing kono bakal antuk ganjaran putri cacah loro ya kuwi Dewi Danu Resmi kelawan
Dewi Danuretna. Menawi kersanipun Kanjeng Rama kados mekaten ingkang putra sendika, kula namung manut menapa ingkang dikersanipun Kanjeng Rama. Mbok menawi wonten mrik Kakang Partowirya kelawan kula saged antuk wahyu jodho lan Yayi Jamodagni bakal antuk ganjaran ingkang dipun sedya Rama Prabu. Yen mengkono karepe Jamodagni bapakku, aku mung manut kapan nggone bakal budal lan tuduhna dalane menyang negara Indrapura. Sak bisa-bisaku aku sing bakal mayungi lakune kakang-kakangku. Bagus. Anak-anakku bagus. Wangsulan iki sing tak antu-antu saka sliramu. Ora ketang sambung oboro colok lintang. Budhalo dina iki kantinen Kyai Lurah Semar supaya kanggo pambantai nglaku. Cendika ngestakaken dawuh Rama Prabu. Sing ati-ati aja nganti keri Hargawa.
Anjrina Bima Sakti Jaka Bala nyuluh luku sorene Pramawas ngalih ing juharku buk maleo niki ndara kula ingkang badhe tindak dhateng Indrapura. Gus, kula wau dipun utus ndara kula Prabu Jamadagni kalian Kalilanana kula ingkang pambantahing laku utawi petunjuk jalan. Iya Kiai Lurah. Pancena kaya mangkono. Sira kelawan Kiai bakal ndak kanthi lumaku aning Praja Indrapura. Anak-anakmu aja nganti klepian Yai. Kiai. Oh, mboten. Kula niku yen pundi-pundi pados Google Map kok. Iya Kiai. Wis modern. Ngono to, Li. Wah, piknik Pak, piknik. Wong Ndara iki arep netepi jibahan kok jerar piknik wae. Wong tuwa ora rumangsa tuwa ngono. Ora cetha yen ngono kuwi. Lah iya to gareng iki kok ngisin-ngisini. Wong arep melu ngleboni sayem kok. Sayembara kok jare piknik. Wah, ya ngono le. Wong tuwa arep golek hiburan, tek diwada nganti amoh. Nek ora lunga ngene iki kapan? Lehmu arep plesir, dolan-dolan nyewa bismira. Wong nyatane kakean kaya ngene iki jek beksa tekan. Dolan-dolan kono. Adoh. Ya Pak ya. Mbuh. Kula dapuranmu wong Indrapura kok arep nang ndi ngono. Aja padha guyon. Ayo ditutke tindake ndaramu dole. Rikat lampahe reng rata tanpa antara. Prapteng sukune ngarga. Iram tumingaling. Kiai Semar. Kula tumuli manjing jroning pagedhungan Kiai. Kiai mapan ana caketing kusir supaya bisa nuduhake marga. Truk. Apa? Kowe manggon ngendri. Ning jejere Ndara men kesawan bagus iki. Wah,